apa nih rek? Moro-moro gak kene. Kok kayak tak kenang tambah iki marek. Duh, nanti mana sih enggak iki? Coba ambil semak marek. Hei. Ngomong aja deh. Memang ada orang ngomong. Duh, pecah. Ayo suruh dulu. Yo. Oh niku hati-hatinan di situ tujuannya gue. Cek nah. Ayo mencet aja sih. Ayo mencet kan kamu kan nang bengkel. Iya tapi kok kamari mari gue lah. Tapi mau sok ngurut no. Ya biasa sih tak telepon arek-arek preman kamu. Ya wis telepon sih wis. Yo. Halo. Apa mau nanti sampai arek-arek ta? Ini yo kabeh cak arek-arek kabeh bres squad. Tak Sherlock saiki. Oke wes, oke. Nang cepetan. Oh, mari-mari rek pada kurek. Oke. Oke wes, tak mari tak omong ya arek. Ya wes, ayo sing ngono dani kono ae. Oke. Ayo. Jangan ngawur cok gorong rabi yo. Ini tenan. Emang pemanasan, tapi kamu nanti men. Yo sandalku am. Oh iki. Ya sampai daerah apa ore. Manja cok sae cok. Lon. Masalah. Ya Allah. Kena arek peda iki. Gak wis kena saya. Tonton ae wis jam. Jarene mang, jarene uri rene tare. Iya, jarene si rene. Woi. Kamu mari drosep cok. Arek talangele. Oh, kan kok jok kakek. Korek sepeda. Korek sampai kan ngene iki lho, ngene iki lho. Ana godhong iki lho. Aku makan rambanan nih. Apa keroken aku. Lho sampe suwe kabeh lho, rusuh kabeh. Iya. Nang di kerapu. Iya, kerapu nang. Loro mari nggerges hari ini. Waduh, mosok mari kalah biliat wingi tak kalah wingi. Lah pokoknya nyeruk aku tutuk kene iku. Kate ngaret aku niku. Kalah nih lu hancur iso wis. Cok sampe ngufur to mau, cok. Andi arep pencit ngene kakek jadwal pencit, cok. Iya, mangan sing tuwa ur kono mangur. Sing di kono. Iya. Anu, coba ayo makan. Ayo, kalau ayo. Ayo lap, suwe ini kono. Jempol. Kak ngomong ayo. Meneo ngene lho. Bisa motok. Wah, kono. Aduh. Aku. Sorry yo, kepetek. Kepetek. Kamu Roni ulon lanjuti. Ya, sorry. Atau lain pencet iki lho, pres ya tau. Pencet galau lah. Salah. Preman kampung, cok. Kabur.
tuh tadi. Maya. Mbok kok gak ono ini. Cok, cok. Yo kono aja pasang kepala aja menang mari menang beliatan iki. Lu ya. Cok, cok. Apa, Cok? Coba kon. Ayo kon mudun kon muduno. Ngawur kon iki kompo mudun tak penek. Mudunan, muduno. Delok ndase iki lho. Ngawur kon niku. Mudono kene. Mudun. Mudun. Kemalan kon iki. Mas, sepurane, Mas. Sepurane. Wis gak ngojoan wis kok ngene iki wis kon tanggung jawab kon. Ha iso. Gak iso. Bunan iki. Kancaku mang kene nandi. Ucek ndase iki lho. Kancamu sing ndi gak ono kat mang. Ono nang kene mang iku. Wis aja muduno, muduno. Iya Mas, iya mudun aku mudun. Ayo, ayo iki, ha. Aduh. Mari lapo kon. Tolong pencet sampe kancaku mang lu nang kene. Endi kancamu iku? Ono kat Meno gak ono kancamu. Kene mang Mas, temen. Lah maksudmu apa ngantem-ngantem iku Jarko ono kancaku nang diser nang padi ngene karo nek sampe. Bulan iki. Aku iki heran, nandi mesti ono sampean yo. Loh, preman kampung lu harus berada di fase-fase kampung yang sangat sulit, bosku. Paling kon gawe molo ae. Ah, gak gawe molo. Uripmu iki. Aduh. Ini. Ayo coba lagi. Ini sih. Ayo. Kon kanang kamu, kanang pelosok kampung gawe ulah kon uripmu iki yo. Ampun. Wes ampun. Wes gak ampunan, wes. Ayo. Ciro. Bisa, apa aku? Kapok. Wes lah, ampun. Lukuran. Cek. Wes tak kon. Dorong lah. Ya wes. Ayo wes. Wes. Ayo wes. Ayo. Jangan oke hari ini. Jangan ini. Apa yang kena? Ayo. Coba di baik. Kon. Ayo. Bisa. Ayo. Mengaku gini. Kan ini. Kata itis ngono, Mas. Cok kon sik wani ngeyel kon. Kabur. Kabur. Bokum yo apa sih re? Awi. Oh, ampun. Ampun. Huh?